Herek, eh mungkin aku pengen ngomong sesuatu hal ya, yang dimana iku membuat keresahan dalam pikiranku. Sing menurutku iku rada aneh, gak rada maning sih, koyo aneh, dan iku koyo gak mungkin. Kok iso kok aja? Soalnya saiki ku yo banyak sekali orang-orang yang lagi berbondong-bondong untuk mengejar mimpi. Sehingga di pikiranku iku, ya apa caranya mengejar mimpi? Iku gak mungkin. Percuma gak mau ngejar mimpi. Mbok masih gak mau apa sepeda motor. Mbok kamu iku numpak bis, numpak becak, mbok numpak dokar. Sekalipun awakmu iku milih sepeda motor Valentino Rossi sing paling banter dhewe, percuma. Aku gak kira iso ngejar mimpi. Soalnya apa? Jenenge mimpi berarti awakmu kan lagi keadaan turu. Terus ya apa carane awakmu ngejar mimpi sedangkan awakmu dhewe ku lagi turu? Kan iku sesuatu hal sing aneh kan, dan gak mungkin, gak mungkin ngono lho. Ya apa carane awakmu iku iso ngejar mimpi sedangkan awakmu lagi turu? Ya apa jar? Aneh kan? Cuma ngomong sing ngerti masalah iki